Kakang nalika mau ora wis Dene Ngupadi Diajeng Sumekar iki mapane mengkono endi pun Kakang ora priksa. Kula nganti tekan saiki sliramu pun Kakang sliramu munggah gunung mudhun jurang nyatane durung bisa nemokake Diajeng Sumekar. Mugi-mugi mawon mangke saged kepanggilan Diajeng Sumekar kan. Ning aku nek mriksani sliramu iki mesakake banget ya. Nggone tindak sajak kesel ya sajak nglirak-nglirik marang pun Kakang apa nalika ana taman mau durung bisa tenanan nggone andum asmara mergo kepriksan Rama lan Ibu. Nggih terus ngaten Kang Mas panjenengan nggih. Ngertos mawon menawi kula menika dereng cukup kalau wau anggenipun andun. Atesipun kaliyan kang Kula menika gumun sanget. Antawisipun kula kalian sliramu iki mung ana sajroning pangimpen nalika semana. Ning kok bisa njalari sliramu tresna lair tansing batin pun Kakang uga tresna lair tansing batin marang kalau nggih namung Kang Mas ingkang kula nggih namung panjenengan ingkang wonten manahipun saestu tresna langgeng kali panjenengan mila menika madosi Rahayu Sumekar menika kados napa kemawon saking kedhewe tresna kula dumateng panjenengan susah kados napa kula tetep derek panjenengan ayu tenan sira. Pancen kabeh iki mau nalika semana awit praptane Ki Patih Singoranu nalika dinawan dening Kanjeng Sultan Agung Hanyakrokusumo ing Mataram pinaka ngupadi tumbaling Praja Mataram anane Kembang Wijaya Kesuma. Jalari aku niat ngatonke jiwa lanangku uga jiwa satriyaku aku bakal ngupadi anane Kembang Wijaya Kesuma. Ing semono nalika semono mbarengi ilange kadangku Diajeng Sumekar kang tekan sak iki durung tinemu. Dumadakan malah aku ana lelakon ketemu sliramu ning mergo laboh-labete wong atuamu bisa suka pitulung marang aku nalika aku dipateni marang para Gandharwa saka Nusa Kambangan. Mula nganti aku uwal karo Diajeng Sumekar iki njalari aku nganti tekan saiki mesakake njur kepiye kahanane Diajeng Sumekar. nggih mugi-mugi mawon mboten kenging menapa-menapa njenengan Mas nggih. Ning bareng pun Kakang mriksani pasuryanmu Kang Sulistya bisa ngilangake sawetara nggo ngalekake marang Diajeng Sumekar ya Kang. Ya ampun dipun ngalekaken saestu menika kan sekadangipun piyambak. Boleh yo mesti wae. Kalau mau lho kula kan dereng anggenipun andhem katresnan kaliyan panjenengan. Durung tutup. Apa ditutuke nang papan? Ning iki ora pantes lan ora prayoga nang papan kene. Apa putra Adipati kok nggone andun asmara nang menika? Ning sing jenengane katresnan mono sambunging jiwa kang lembut sing kebak kaendahan sinumbing dening rasa sengsem. Dadi sing jenengane papan mono ora dadi pepalang anane mung tresna padha tresna. Aku yen nyawang sliramu iki lho. Pripun Kang Mas? Apa iki kang dinaranan kapanjalman dewane asmara ngono apa ya, Bu? Oh, panjenengan menika. Lho nyatane anane mung seneng wae aku yen nyawang citramu. Nggih, kula saestu menawi kula remen sanget. Menawi panjenengan wonten menika Pamintaku tulus sair batenmu
Ganira pra sapa bumi langit kang nyekseni lamun benjang dugi alis pinanggi yo tenang Jajing Bondowati nganti tekan kukuting jagat bebasan pun kakang ora nyawang sinaring sang Bagaskara awung kasih si Bankismu yen ora bisa kasembadan gandeng kanca marang Sliramu teman Jajing Sliramu ora uga lair tandhesing batin Iki sami kados menika. Lahir batos kangge Krisna dumateng panjenengan. Muga-muga Gusti Kang Akal Jagat ngijabahi nganti ing tembe bisa tekan kaken-kaken lan mine-mine. Muga-muga wae mengko ndang bisa nemokake kadangku Jajing Sumekar. Mula kudu aja nganti kendhat-kendhat nggone minta marang sing Gusti Kang Akal Jagat. Menika badhe ngajengken ngoten. Ya mesti wae. Ya wis saiki ayo baca. Ya Sumekar. Kang Mas. Panjenengan to Kang Mas? Iya ya aku diajak. Panjenengan kalian sinten menika Kang Mas? Pak Trasti kira-kira. Kang Mas njalika pripun to Kang Mas? Iya mengko dhisik. Kang Mas, Aja do kowe. Menika sinten Kang Mas? panjenengan kok sinten kok terus ngeret-ngeret gawangan. Menika katresnan kula. Kula niku nggih katresnanipun Kang Mas. Kang Mas. Iya tak dong. Iki katresnanku, dalan iki kadangku Jajing Sumekar ya iki diajeng. Nek sira bareng nek turu bareng Kang Mas pendengar niku sinten to Kang Mas? Masa menika Kang Mas kok. Jajing Sumekar. Iki calon Mbak Yumu. Kang Mas Puspawangen. Calon Mbak Yu kula. Iya, iki katresnanku Jajing Bondowati. Terus panjenengan mboten tresna kalian kula Kang Mas. Lho ya mesti wae tresna mau karo kadang. Nek sliramu kudu bisa mbedakake antarane katresnan kadang karo katresnan sedulur Sinarawati. Lah terus panjenengan tasih tresna kalian kula to Kang Mas? Ya mesti wae kok. Menika ingkang ibu Sumekar Iya iki Sumekar kadangku ana. Jajing Sumekar kang tak upasake. Injih nyuwun pangapunten. padha-padha nggih belum diboten ngertos menawi panjenengan menika rayinipun Kang Mas. Injih kula ngajengipun Kang Mas Puspawangen. Sumekar ora. Sumekar. Sumekar. Kang Mas Puspawangen. Kowe kok dadi ana wanita loro karo priya ki sapa? Sapa kowe? Aku Puspawangen. Puspawangen. Kadange tuwa Jajing Sumekar. Banjur iki calon garwa Jajing Bondowati. Iki Sumekar sing calon dadi garwaku. Mengko dhisik. Tenane sapa kowe? Aku Limus Waseko Nusa Kambangan. Oh yen ngono Kang Dusta Jajing Sumekar sing utusan kowe Limus Bahas. Pancen tak dodo. Jur karepmu arep ngopo? Wing ngalang-alangi opo kang dadi karepku? Ya mesti wae aku kang dadi pepal. Jalan dikepiye wae kadang. Aku ora trima ora lilo yen Jajing bakal dadi garwa. Kowe ora lilo, ateges kowe dadi pepalangku. Sakarepmu nggonmu ngarang. Tampanono! Tampano! Wah!